Tak uyak. Tak pepetke galengan. Sut. Ya. Nah, sut. Sut. Sut gundulmu iki. Ayo Tin. Piyong Ben. Iya, Dara Putri. Iya. Ah, Dalem, Dalem, Dara Putri. Dalem, Dara Putri, wonten dawuh napa? Kok sik to, aku ki lagi sedih lho. Lah kok sedih niku napa to sing parah? Kabeh keluargaku padha sedo. Duh, iki ngerti ora sapa sing midono pati ngerti apa ora? Sing midono pati nek menurut impenku wingi Selasa paing koyone wonge rada bagus ning tresno karo Den Putri. Apa iya? Apa sih nganggo bandung-bandung ngono apa? Heeh, jenenge Wasadawa Bandung. Wasadawa piye? Dawa. Bandung dawa. Bandung sawa dawa. Bondo. Bondo. Sawa. Bandung. Bandung. Duwe biyong ban kok pekok, pekok. Jograng. Bandung. Lah niku, niku, miturut impen kula niki. Loh. Neng niki rada benten kalih impen kula. Ten impen kula niku bagus. Putih. Dhuwur. Lah iki kok rada ireng, rada cendek buntek. Rada beda. Eh, Jograng, rene. Kowe kok ngarani aku ireng? Kowe kudune ngerti, aku wis saka paperangan lho kok. Oh, dadi kowe kepeme. Lah iya perang kok ya. Oh, kowe sing jenengmu sapa? Ngakuo. Bandung. Oh, kowe Bandung. Iya. Nek karo nggon nganu kae karo nggon tetek sepur. Kae gejlik. Oh. Kowe Bandung. Heeh. Kowe Jograng. Dawa. Hah? Dawa ora? Kok Bandung sawa dawa. Bondowoso, Bandung Bondowoso. Oh, kowe Bandung Bondowoso. Iya, aku Roro Jonggrang. Kowe arep ngopo, Bandung? Lho. Baru tak mat-matke jarene kabar sing tak krungu Jonggrang ki ayu lah kok iki malah mleketre-mleketre. Apa aku iki kurang ayu? Apa aku iki kurang seksi, Mas? Iya, nek ayu-ayu. Lah piye? Ning kowe iki ora masuk. Lah terus piye carane kowe tresno kowe kepengin pengen bolo kromo karo sing jenenge Roro Jonggrang kuwi tenan sida apa ora? Jonggrang kuwi sing tak ngerteni wonge rada lemu. Ora mung rada ning lemu. Lemu. Pasuryane ayu. Pasuryane kuwi sing cocok ning atiku. Ayu wis. Ayu wis. Lemu ora pati yo. Ora. Berarti dudu. Lah kowe Jonggrang kudu. Aku sak ngertiku jenengku yo Jonggrang. Iki. Mbanmu mangan wae. Ban, iki wingi, iki panganan wingi. Wonten dalam bo. Sewu ndara. Iki panganan wis telung dina kok mok pangan. Kaya aku ki wong ra duwe. Mbok yo sing liyane tuku neh kaya wong ra duwe. Aku cah calcul-calculnya aja bu ening. Kula ngelih ndara. Wontene kacang. Iki ana tamu ana dayoh jenenge Bandung Bondowoso. Bondowoso. Golek Jonggrang. Nggih monggo katuran. Apike tak piyekke yo, Mban? Pateni mawon. Ya aja, isih golep kok dipateni. Aku ana dawuh saka Mbanku. Mbanku dawuh aku kon mateni kowe. Ora mung ngatasi Mbane kok dawuh ro bendoro iki. Ora sejatine iki Jonggrange kowe apa kowe? Coba milek-leken matamu. Jerengin gobokmu. Oh prajurit semono ro aku mungsuh kalah kabeh ketemu wong wedo mah matak-matake. Apa jenenge lekno matamu dicereng goboke? Apa bener sing Jonggrang sing iki apa sing kae? Milio. Kowe. Kowe ngapa? Iki sapa? Hm? Aku Bandung Bondowoso. Apa? Bandung Bondowoso. Wih, milih ndi Jonggrange? Kancane kene wae beres kok. Aku seneng karo sing galak-galak.
Jonggrang. Iki to jenenge Bandung Bondono Sa. Bondo Waso. Heeh. Aku sing mateni kakangmu. Terus ngapa kok kowe arep rene? Aku arep boyong karo kowe. Maksud lo? Kakangmu wis mati, jadi aku duwe hak boyong putri. Sik Mas, aku njaluk bakso ning sing Mas ya. Iya, Prememori bakso ya aja ning ngarep kene iki lagi dienggo drama, Mas iki lagi dienggo drama rada mlipir ya. Ya lanjut. Dramane ilang. Ya. Oke, kita lanjutkan. Ya. Oke, aku diono. Oke. Bandung Bandawasa apa karepmu mrene? Aku diutus ya aku kudu numpes marang kakangmu, gandeng kakangmu wis mati saka tanganku bakal tak pepet. Kok sik to, aja maju-maju. Mundur. Gue orang maju ini harap tekan piye? Ya atret sih. Aku rasudi. Kue Rene karep muar ngapa? Mateni kakang-kakangku, mateni kabeh sedulurku kok kue wani-wani nih Rene? Awas bakso. Apa orang duwe isin apa piye? Orang dasar aku orang duwe isin. Mergo aku tresno karo kue. Gelem ya? Kok isa-isane ya Raisa? Aku ki lagi kelangan bapak ibu ku karo kabeh keluargaku kok kowe marah-marah arep tresno karo aku ki? Ayo. Ayo apa? Ayo. Ono jare njaluk sing galak. Ning wanita. Jangan kau yang ini. Ya, ini gandeng ketemu kowe aku jadi kau yang ini. Wedang panas, wedang panas. Awas lo mas, termos lo aku. Aku yoro membengok wek arungan tototin. Gundul kamu ngalek, kau kena. Untuk. Bandung. Mbak kau ingin ngemah duwe pengilon apa neta? Ngilo aja jajal raimu kau yang apa? Raiku kau bagus. Bagus, bagus. Ora bagus aku ora bakal di bojo sing ayu. Ya kene wis tak dadekke bojoku sing pindho. Kene wis di bojo kok lanyo-lanyo arep dadi bojoku iki maksude piye? Ayo, terus. Wong lanang ngeh ngeh kaya ora. Iki cakepane kare dhewe. Karepmu. Iya, Pak. Oh. Piang bang mbak aku dituruni tadi. Amulat. Ngapa? Siro ma. Tanku wat rasane. Kalau niki Raisa to Elisa. Aku mban iki kudu Elisa. Oh iya, mban. Aku mban. Aja diganggu to Ndara putriku to. Ora tulung aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Tok rayu kok piye ben iso gelem ro aku. Ya aja aku ora trima wong ya kowe bar mateni kakange. Iki lagi sedih iki lho. Kelakon kowe lagi sedih, atine lagi sedih. Ati iki nang kene kok nang isor. Oh iya. Are ngopo? Piro didingane? Aku lali, suwe ora prameng ngene iki ki lali. Lali ora sah nembang. Suwe ora payu. Wis wong ora bagus le nembang we ra iso. Adoni Mas. Duh. Ya. Yeah.
kekuatan apa-apa. Aku mbak aneh kowe milih. Lagi kakakmu yang mungso aku mati yang paragan. Hei, aku milih bakul le bakso iki wae mbak aneh kowe. Iki genah duwe pentral-pentral. Wih, pentol le papat. Aku jarum super mas. Maksudlah. Tanggedone laten jarum. Hei, ya. Kone demok-demok ngapa tau ngolanan kok mek-mekan. Dene ora demok apa itu arep demok sopo. Demok liane iki lho wedak ya pirang-pirang. Ora sudi. Lah ngapa? Aku seneng karo kowe. Lah aku ora seneng karo kowe. Natian sekedep netro. Soto berani. Mas tolongi mas, ini mas. Tolong mas. Tolongi. Mas tolongi ini loh mas. Mas tolongi aku mas. Tolongi aku mas. Apa kowe dadi Senopati nang kene? Iya tolong. Ini loh. Apa kowe madeg Senopati kene? Lagi bendaramu weh. Wis tak pateni. Ada berini. Apa meneh kowe punggawa biasa? Mas Audi. Gede-gede kowe. Dua-dua kowe. Diantel dus-dus ngono mas. Malah pelukan. Malah pelukan. Piye to? Wong kon ngelindungi wong wedok malah pelukan. Piye? Jan maeko. Gelem ya jonggrang. Aku mah. Kowe nang kene ora semlayu nandi-nandi. Ha iya aku semenggah-menggah padahal. Lah gunung wetan gunung, kulon gunung. Kidul segara. Tak uyak. Tak pepetke galengan. Sud. Ye ya. Nek sud. Sud. Cucut gundulmu iki. Dile biyen. Iki ngarep buri ketok kabeh. Bandong. Apa? Alisa guyang-guyung wis ah. Wis ya. Aja gawe kesabaranku ki entek. Kok sik to, Ndung? Aku wis kemringet lho. Lah. Kuwi kudu ditutup. Aku menggeh-menggeh. Oh, apa-apa. Ora apa-apa piye. Sedih. Mah. Alah sedih lo. Mah. Isane sedih lo. Sedih lo. Ayo iki menang-menang ke Meropa. Lapa. Bebono. Maksudnya aku kan ngapusi gelem. Oh, kan ngapusi gelem, ngomong gelem. Neng jaluk bebono. Bebono ini apa? Sing angel-angel. Apa? Pamane jaluk candi sewu. Oh iya? Sewengi, tapi sewengi kudu dadi. Rada dadi? Rada dadi, ya. Kok rada dadi bojoku? Oh, rada dadi bojomu. Oke. Okay. Tak ngomong ya? Hei. Hei. Sak durunge pitik kok. Sak durunge pitik kok kudu wis dadi. Pitik apa kok? Kokok pekok kudu wis dadi. Kowe kuwi sing pekok. Tak lapi jonggrang. Golek tisu di tisu. Oke, rasa aku sang. Hei, kuwi duwe tisu. Bandung. Hei. Aku gelem dadi bojomu. Kusik. Lho, piye to? Awak dhewe gari makan nang kawah aja kobul. Terus saut. Kosek tau iki aku arep ngomong. Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Bebanamu apa? Watono aja lintang karo rembulan bakal tak pinangani. Aku gawe no bayi cacahe. Hey. Bayi apa candi? Iso tak ugemi gunemamu ya. Iso. Yen kowe cidro karo aku. Ngapa? Piye?
arep cidruk. Saiki gawekno candi cacahe 1000, aja nganti pitik padha tangi wayahe esuk. Kepiye kuwi mau? Sadurunge. Pitik tangi iki kok apa? Pitik tangi. Ujungrange awur-awuran. Piye to? Sadurunge wong-wong padha tangi. Pitik keluruk pekok-pekok. Sadurunge pitik keluruk petok-petok. Heeh. Kuwi kudu wis padha pitik arek ngendok. Heeh. Maksudnya, pokoknya sadurunge matahari terbit. Heeh. Gagat Rahina, aja nganti kowe urung rampung gaweanmu. Tapi nangkane. Mangkat. Yo duwite kowe sangu. Jonggrang, jonggrang. Hey. Bantung kok kere. Wis tunggune ana papan kene ya. Siap. Tapone ngene to apa? Apa sila, sila. Setane sapa? Ya sapa? Mi, dadi demitku kowe. Yo. Ora sedakep. Donga sik. Biyong, kae topo tenan kok nek dadi 1000 tenan. Nek piye kok dhewe carane? Anu, kae wis arep dadi 1000. Anu. Abek. Anu. Piye carane ben pitik dangkep tok piye carane? Ya iki masyarakat jaluk kula masyarakat ben tutuk-tutuk ben ketok iki wis isu nggih. Dok ngaten nggih. Gejlok lesung, gejlok lesung nggih. Rampung. Wis isuk dong. Wis jograk. Gatekno. Isuk dong. Wis candi 1000, cacah 1000 wis tak pinangkani. Aku urung percaya. Dadi bakal tak boyong ngene iki aku. Ora percaya. Saiki diitung sih. Etungane ora percaya. Etung biang ben. Oke. Setunggal kali kala gangsal doso likor sewidak rolas kali atus sangang doso. Sewidak rolas ki opo? Bener-bener, kalih atus, tigang atus, tatang atus, gangsal atus, enem atus, gangsal doso, gangsal atus, gangsal kongso, gangsal, kurang setunggal Gusti. Ora-ora iso. Cacai sandi kurang siji. Kowe ora iso dadi bojoku. Ah, jonggrame kurang siji. Ora iso. Sesok-esok kita gaweke. Aku njaluk sewu. Kowe ora iso dadi bojoku merga kowe ora iso minangkani candi cacahe 1000. Suci ya. Yo megah. Iki mung kurang siji yo. Kurang siji kuwi tetep ora genep jenenge. Jonggrang. Apa? Kowe atase mung kaya ngono to dadekke perkara. Lah aku njaluk 1000 iki. Ya ngono genepe siji kowe. Gusti Putri. Niki Gusti. Oh, jograk. Lah kok malah dadi patung? Loh. Patung kok kemringet. Saka bathok milih ning pipi. Kuwi iki pipi kok milih nang gulu. Aduh, Cuk. Nang gulu kok. Milih nang ndi? Munggah nang pipi. Pergo ora ana banyu kok munggah gunung. Jograk. Kowe mapan ana nang kene ora pantes. Pantes kowe tak pindah panggonanmu, tak bopong ya. Gelem ora? Hah? Tak bopong gelem. Bopong bayar 5 juta. 4,5 tin. Ya gak kurang 4,5. 5 nek gelem 5 ya bopongan. 4,5. Iki patung kok iso nyang-nyangan e. Patung kok nyang-nyangan. 4,5 madang pisan. Ora 5, pokoke nek gelem 5 ora gelem ya wis kono lunga. Candi iso hitung-hitungan barang. Wis kowe dadi patung sak terus nganti tekan goro-goro. Luweh gak pindah karmu ra karemu. Megah pun nggih, Pak. Nggih. Pak Untung menika sampun Pak Untung Raharjo. I love you Pak Untung. Wis air apa? Terus nyimpen rekening kula Pak Untung. Menika sampun nggih. Menika. Ya ora ana puncak apa ngono ya. Iki lagu napa ngaten nggih Pak Dela? Iki sisan diselingi sak nggih. Selingi sak lagu kok mengko fragmen meneh.
Wing Pak Untung ugi ngersake Mbak Oriza kali Mbak Cemek Mas Cemek. Lu ngiteng asmara omong wonten Kang Indah. Ha. Lu joget Pak Kisban. Alah. Saya Mbak Indah. Iya. Sarah, sapa sik anu, yo maju. Ya, yo. Mbak Indah, Mbak Sarah jumeneng monggo. Kali yo, Mbak Marisa, Mbak Marisa. Marisa. Yeah. Mbak Marisa. Yo. Tiga. Yo, yo di anu, di spotting nganggo Bali. Yo, monggo, yo. Ujung, Mbak Marisa, Mbak Indah, Swaraswati. Yo, monggo kanca-kanca sekarang nom, lu ngitengi asmara. Yo. Aku sama yang sinamu.
siji boko siji diminangkani Mbak Tatin. Pokoke iki lelibukan ora winates. Ya, pokoke mbokku ketuk jam 2 wis siap. Ya, iki uga di WA kali Bapak. Yo tak bukae. Nah, Bu Eti, oke Bu Eti asisten manajer gudang Mintal. Lu ngiting asmara oke. Engkang nyanyi, waduh. Ha, penyanyine Mbak Rate. Oh ya, iki di engko di anu diajoli. Nyuwun ngapunten wis bacut. Ya, kok Mbak kok Mbak Rateh kok jumeneng pokoknya nyanyi seje ya pokoknya spesial kagem Ibu Eti. Nah yo Mbak Rateh jumeneng. Nah main di kancani Rotatin Elisa. Oh lagi bakso. Ya. Nah. Wah dan. Oh, lali janji nih. Lali janji nih. Mbak Rateh, siapa sih yang pundi bu? Pundi Rien? Sesi deman apa lali janji nih? Lali janji ne. Lali janji ne. Sing gayang-gayang niki Mbak Rateh. Sing gayang lali janji ne. Nggih niki ugi wonten WA saking Pawon Bubin Jalan Cinomati, Kebo Kuning Terong Dlingo Bantul. Titip salam kagem Bapak Haji Untung Raharjo wonten ing Bojong Kulur Gunung Pati Bogor nggih. Wah iki sedulur kula nang Pak Dokir. Nah, ya matur nuwun kok dipinangkani ya. Kok dipinangkani. Ya yo. Apa Mbak lagune, Mbak? Lali janjine. Lali janjine ya. Langsung mawon nggih. Injih. Yeah. Pokoke kagem Bapak Bapak Untung Raharjo. Oke. Okay. Wonten Bojong menika mboten saged rawuh. Nggih. Ayo, ayo saka masemek yo, yo. Oh,
Mbak Rate. Jebul ya suarane apik nek mbekso ya becik lah. Ya, ya Mbak Tati jumeneng ayo. Ya. Nah. Siap. Nah. Napa malahe, Mas? Nggih. Menika saking mangkirin, Pak Buka Irin. Saking PT Mandala Pratama Teknik Lintang Asmoro. Lungiting Asmoro sampun, Tanjung Perak koplo, Gubuk Asmoro. Ya, Gubuk Asmoro langsung di Seragen ke. Ya. Nggih, mau nggih rujak jeruk nggih dereng. Rujak jeruk nggih dereng. Nggih, sesideman nggih dereng. Ya. Pokoke dipinangkani siji boga siji. Siap. Nah, engko fragmene meneh engko sik Oriza karo cemek wi mau apa entit. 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 Yo dipinangkani. Gubuk Asmoro, ya Seragen. Seragenan, ge. Yuk, siap. Yuk. Ayo, Bu Joket, ikut nyanyi boleh. Ayo. Ayo, berarti. Ikut nyanyi Bu. Ada yang bisa enggak? Ikut nyanyi ke atas. Ayo. Cuma nak buat apa nopo? Ayo, ikut nyanyi. Yuk. Ayo. Ayo. Ayo Bu. Bisa. Ikut joget juga boleh. Ayo ayo Ibu yuk. Iya enggak apa-apa yuk. Emar rewet. Oh,
menik. Ya menik tenan. Nanti menik eti Elisi. Catatan sajrone ngati. Riza karo Mbak Mas Anu, Mas Mek. Siap, intermeso dulu. Nah, yo. Mbak Orisa. Entit. Mau enggak Mbak Orisa? Ayo entit yo. Slendro. Ayo. Mas Mek monggo jumenang. Yo, durasi. Okay. Ya. Lengkap nggih, lengkap. Nah. Iya. Ayo. Nunggu sik, tak bawa sik. Ayo saka bawa. Ah!
ini iwono. Entet. Weh. Entet. Kowe iki nang kene to, Tet? Wah. Tak goleki kowe iki ngopo nang kene? Ndelok tandunganku ngono. Tanduran? Heeh. Ijo-ijo wah putih. Kuwi tanduran kabeh ta, Tet? Iya ya. Tandunganku. Tak tekan ya, Tet. Heeh, bentuk. Sing nandur pari kuwi sapa antep. Kowe pengen ngerti. Pengen ngerti, Tet. Sing nandur pari kuwi mau sapa, Tet? Sing nandur pari kuwi. Heeh. Sing nandur aku yo teka. Penyo wonyo angin dicoli oh nganti kleru saking semangate apa piye Tet? Kok saking grogine Tet? Yo gumun. Gumun. Oh sik nandur kuwi kowe tan Tet. Oleh tak pek Tet? Ya itu. Oleh? Itu. Tak pek ya Tet? Yo ning yo. Nyaluk yo. Tak pek ya Tet? Iya. Oleh dipek kabeh? Ya itu. Oleh. No. Oleh ta? Itu. Oh, tak gawane. Kabeh. Ya, gawa piye? Lah piye? Ya dijoli yo. Lah dijoli apa ta, Tet? Wah. Satu-satu. Dan joli napa, Pak? Padha jeneng aku. Joli apa, Tet? Joli permen. Permen? Heeh. Permen. Heeh. Permen apa, Tet? Mentol. Hah? Mentol. Permen apa kuwi? Mentol. Oh, permen mentol kae. Heeh. Sing cundukan. Rasane sing apa, Tet? Rasa legi moe. Rasa enak. Iya. Rasa enak? Iya. Lah aku ra duwe permen kaya ngono kuwi, Tet. Wah, ayo nek wani yo liyane. Sing penting pondok-pondok enak. Wah. Sing penting. Sing penting iki ayo ngono utane. Apa? Kemang-kemangan Tet, aku mau takon wae kon Tet. Ning mas awak. Golek nek ilet iki. Ente. Iya neng. Kon apa arek dipek? Ya tak pek barang kuwi sik nandur sapa to, Tet? Arek Nino. Sing nandur aku yo buyo, ala peken kabeh yo wuyo. Sing nandur aku yo wuyo, ala peken kabeh yo wuyo. Angger dijoli. Terange akeh kuwi mau gedhe-gedhe kuwi mau oleh tak. Jasnya gede. Tak pek kabeh oleh. Entuk. Gak lek nggawa kepiyen, Tet? Ayo, padhai. Padhai apa? Padhai. Apa ta? Tangan. Ya sing kene nggo nyelempitke apa? Iki dikempet. Sing nggo nyelempitke. Apa ta, Tet? Tas. Oh, tas. Udu. Hooh ya. Ya, tapi ya Gus. Oleh tak pek kabeh ta? Ento. Neng kowe ora njaluk ijol apa apa? Ya njaluk semono kae gedhe-gedhe kok. Piye? Njaluk ijol apa nek terong kuwi? Ayo. Apa ta, Tet? Sing apem apa? Apem menange iki lho gedang, Tet. Wah, wah. Apem. Ora duwe apem. Wah, kudu duwe. Ya ana tapi gosong. Kuwi apa piye? Enggak masalah wae. Nenggo entil-entil.
Kate. Pokoknya takon terus. Takon terus. Sankas ya, Tet? Ya. Ngkong-kongkan takon. Seng nandar timan belenak belenak kui sapa antet iki meng kembang-kembukan tukang nakon orang gendatian ini terus iye ya aku kan lagi takon to Tet kok nek cocok gak aku gelem lho Tet. Tenan nih. Ya tenan. Nih. Ya tenan Tet. Sing nandur aku ya woyo, ngalapel kabeh ya woyo. Sing nandur aku ya woyo, ngalapel kabeh ya woyo. Angger dijoli. Timon kuwi mau nek tak pek. Dijoli apa? Satsut. Apa yang sut? Sut. Ayo. Apa tontet? Tak pek wae ya rasa njaluk ijol ya. Njaluk. Lah kepiye meng timun kaya ngono kok. Wae. Njaluk ijol. Ijol apa? Ayo. Apa? Apa? Hah? Wih. Apa tuh? Apa? Ngelut. Hah? Ujung. Aku ini ngelak toh. Nya mimik dulu. Oh. Lah? Empuk. Ngelak saya empuk. Apa ya? Ora eneng, Tet. Wah, utung eneng kok. Nek ora wis ora entuk. Ya wis ya, Tet. Aku mung takon wae kan, Tet. Ora ketadian, payah. Wah, tiwase tak tuwake. Berasido. Wes sampe mulai wae. Rasido sut-sut. Ora Pak, nggih to Pak. Payah. Wes. Yo. Si antet atine rumangsa di ete. Panji Asmara Bangun. Oke, sisan minangkani lagu menika saking Pak Dr. Iwan Santoso SHMSI ora minta nemen di ejoli kempling ya, sisan gawe. Ayo. Nggih. Dak pundi Mbak Ayu padha tidak pundi. Ha. Ayo, lungguh lungguh ae. Ayo langsung yo. Yo buka gender yo, monggo. Tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur Payopo. Wei, topel, wong
Jong nopo Mbayu pacet tinda. Ampun kalau mas sampean ampun kuciwo kulo rondo anyaran ditinggal. Awan-awan lungo plonton yang pasar baik. Awan rondo kanggoku rapat ripen. Undi anak kati ngaret tinda wae ora rubah taksi dewean apa ora wedi timbang anggur sampean ampun jiwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blojo ning pasar baik. Jenang gula. Oke. Okay. Okay. Nanti juga ini ya, Mas. Nggih, okay, makke dipinakani. Nggih. Okay. Sik pundi ajeng sik niku napa sik jenang gula? Napa sik? Nggih, jenang gula riyen jenengan. Oh, nggih. Okay. Nggih. Okay. Mengke Mbak Tatin ben rujak jeruk nggih. Nggih, Mbak Tatin rujak jeruk. Mbak Anting, Mbak Anting. Heeh. Aku anu si yuk. Paling jenang gula. Yuk. Yuk. Celok mawon nggih. Nggih. Jenang men kelok okay. Dagingnya no urmangan no. Aku lungguh ora di tangas moro ya yeah. Yo mas kucel monggo. Aye
Salam kagem warga Laras, matur nuwun wis
minaap nopo maringi kagem rencang-rencang warga laras wonge matur suwun. Nyuwun lagu loro ati loro. Pokoke konjo kagem Pak Gino Bolo. Pak Putra Dikari Gino Bolo Dikari. Nggih, Allah ro ati dua bersama siapa? Yo, yo Mbak Tatin ro Mbak Elisa sekalian. Ya, serap popo. Nganggo catetan. Nganggo catetan, nganggo catetan. Leli ya yo. Ya. Ada yang bisa dari masyarakat dari ayo ikut yuk naik yuk. Yo, Miga. Kita seru-seruan. Nggih. Loro ati loro. Ayo Miga, Pak. Yo. Golek catetane. Golek catetan. Wes ketemu yo. Wes ketemu. Ayo. Nenenno. Ya. Bangsa, Mbak Nuwun, Mbak Tati. Matur nuwun Pak sami-sami, Pak. Siap matur sembah Mbak Nuwun. Mbak Rati. Eh, sapa kae pernah putur aku ning nggon Pak Juntung. Sapa? Sapa Rating. Leli. Nggih, niki sampun. Ya. Wis dipinangkani iki ya. Iki mau iki rujak jeruk ya transfer 500.000 lho, Mas. Oh iya, rujak jeruk langsung wae yo buka bonang. Mau iya. Ayo. Sakwe aja nale. Aku tak joget.
sampun dipun pinangkani Mbak Tatin. Cih, menikah sampun lunas. Lunas. Yeah. Yes, komplit kurang. Sisi deman mas kari dewe mau sisi deman wes. Tarki wes kabueh. Pun sedanten iki. Eh wes metu rong toh. Urung sesi deman urung metu. Belum toh. Lah iya, ini tadi saweran sesi deman. Berarti terakhir sesi deman. Cih. Kita ngelanjut ke. Apa ki lakon menika? Pun jam setunggal 30. Oh, setengah. Karena nggih panyuwunane kathah nggih, Mak Cangik, Mak Limbo, dados nggih. Pokoke nggih nyuwun ngapunten wong nggih, menika wedale terbatas nggih sing pamundutanipun kathah sanget nggih. Langgamku ya muga-muga engko ana wektu nggon gara-gara langgam PKMJ di mungelke. Ingkang dereng dipun pinangkani mengke tesih wonten gara-gara. Yo. Sesi deman, yuk, moga mas. Luweh becek paten ono timbang pepisahan latihku sulestyo tak rewangi samudono lawan kulawargo karwolan. Terus, Bang. Monggi, ketenuan, Pak.
laris, pilis. Tarik, Mbak Kate.